Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Buya selalu diberikan kesehatan dan kemudahan dalam berdakwah. Amin ya rabbal alamin. Buya, jika patungan untuk beli sapi sebagai kurban bagaimana Buya? Satu sapi untuk 7 orang. Sebab kalau masing-masing kurbannya kambing, nanti dagingnya tidak sebanyak sapi. Juga kalau dilihat ada orang yang tidak bisa makan daging kambing. Boleh tidak Buya kalau korban kolektif begitu? Bagi mereka yang hanya mampu kurban kambing, dikumpulkan uangnya 7 orang lalu dibelikan sapi. Jadi korban itu, korban kambing satu untuk orang satu. Kalau sapi satu atau onta satu, itu boleh patungan orang 7. Kalau patungan itu masuk, karena apa? Misalnya satu sapi harganya 7 juta, kita 1 juta 1 juta, sah seperti itu. Jadi satu sapi hitungannya untuk 7 orang, sah yang demikian itu. Bukan satu kambing untuk patungan orang banyak, bukan. Tapi satu sapi untuk 7 orang boleh. Dan memang begitu, kalau sapi 7, sapi satu untuk 1 orang boleh. Anda pengen nyembelih kambing, sapi satu, ada sembelih sapi untuk diri Anda sah. Kemudian Anda ingin 7 orang sapi, memang anil baqarati, Nabi pernah mengajarkan tentang al-badanah. Badanah itu ada satu onta. An sab'atin untuk 7 orang. Anil baqarati, dan satu sapi an sab'atin untuk 7 orang. Dalam hadis. Jadi badanah itu onta. Badanah. Kemudian al-baqar adalah sapi. An sab'atin untuk 7 orang. Boleh seperti itu. Dan memang kadang kalau memang kita bisa ya sembelihlah sapi. Satu orang satu sapi kan hebat. Kalau 7 orang ya bolehlah, karena sapi memang lebih babarlah, lebih besar manfaatnya, lebih banyak dagingnya, bolehlah ambil sapi. Daripada 1, 1, 1, 1, 7 kambing harganya pun sama dengan sapi. Saya pengen kumpulin deh, kita pakai duitnya saja kumpulin dapat sapi 1 daripada kambing 7 tapi kecil-kecil, sapi 1 boleh, sah. Dan semakin besar manfaatnya tentunya akan semakin gede pahalanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bissawab. Saya Alvin dari Bogor mau mempertanyakan tentang hukum kurban dengan cara dana dari patungan. Biasa yang pernah saya lihat di sekolah saya mengumpulkan dana untuk kurban, dan bagaimana hukumnya Buya? Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama adalah apa tadi? Sekolah Buya, patungan. Baik, gini loh, semua korban yang tidak terpenuhi syaratnya akan jatuh sedekah dan akan ada pahalanya. Tidak mendapatkan pahala korban yang berlipat-lipat, tapi jatuhnya sedekah. Sebuah sekolahan dikoordinir daripada tidak sama sekali ya, ngumpulin patungan. Kalau patungan itu mestinya sapi 1 patungan 7 orang, itu sejuta juta 7 juta dapat 1 sapi, itu patungan 1 orang satu bagian. Akan tapi 1 kambing untuk 20 orang. Nah ini maka itu jatuhnya sedekah. Tidak usah dilarang, tapi perlu ditingkatkan. Hari ini kita bisa patungan, ke depan kalau bisa 1 siswi sudah bisa membawa 1 kambing, hebat itu. Jadi itu jatuhnya adalah sedekah. Semua kaidah adalah kaidahnya korban yang tidak memenuhi syarat tadi jatuhnya sedekah. Syarat itu waktunya terlambat atau sebelum waktunya, atau tidak memenuhi syarat-syarat ditentukan, misalnya harus begini, tak taunya ada cacat ininya, jatuhnya sedekah. Oh, dagingnya enak dimakan kok, jatuhnya sedekah. Ya, jadi yang tidak memenuhi syarat jatuh sedekah. Kalau mampunya seperti itu untuk melatih, tapi tidak cukup melatih, diberi pemahaman. Wahai anak-anakku semuanya, ini dalam irama belajar ya, atau tiba dihimbau nanti di rumah nyembelih sendiri-sendiri ya, harus punya kurban masing-masing. Ini panitia kurban menentukan iuran kurban 2 juta, termasuk biaya operasional. Ternyata harga sapi 17 juta, kekurangan 3 juta diambil dari kas panitia kurban. Bagaimana hukum kurban ini? Satu sapi berasal dari 7 orang. 2 juta kali 7, 14. Tapi 17 kurang 3. Lalu yang menutupi 3 itu siapa? Diambil dari kas kurban. Kas kurban itu punya siapa? Siapa punya duit 3 juta itu? Tak jelas Pak Ustaz. Tak jelas maka tak jelas hasil ibadah. Maka mesti kumpul musyawarah. Bapak Ibu, kemarin kita kumpul 2 juta, harga sapi itu 17, kurang 3 juta, 3 bagi 7, kita iuran lagi 700.000. Iuran lagi. Iuran lagi, kalau tidak maka bagaimana? Itu duit dari mana? Duit kas masjid, oh tak bisa. Maka mesti dari orang yang berkurban. Jangan main tutup-tutup kalau tak jelas penutupnya dari mana. Raja korban ini untuk pertanyaan loro kriminal kabeh. Ya gara-gara korban urunan gitu. Kan saat ini kan usum toh urunan 2 juta untuk sapi. Berarti nak 2 juta ping 7 untuk dhewe 14 juta. Pertama takokane apik sesuk kurang ajar. Pak Bahak, yang tanya itu udah orang NU. Pak Bahak. Katanya kalau sapi satu itu ditumpahi wong piro? 7. Nah, itu kalau misalnya sapi limusin. Sapi limusin itu kan harganya 70 juta. Itu kalau urunan orang pitu kan berat. Misalnya urunan wong 20, anggap aja kuat lah. Sapi limusin ditumpahi wong 20. Sauni-unimu kata saya. Terus dia mari tanya saya gara-gara saya guyon ini. Kalau orang nasional itu kan biasa, misalnya Ruhin istrinya kerja ngajar di SD Wonokromo, Ruhin ngajar di SD Kota Gede. Kan kalau orang nasional kan biasa. Yang tanya saya itu orang nasional. Ya ada NU, ada Muhammadiyah orang nasional, tapi senang Islam itu. Ya Islam lah, pokoknya senang Islam. Terus artinya nanti kan istrinya Ruhin kan korban di SD Wonokromo sama pak-pak cowok yang guru situ. Ruhin korban di Kota Gede sama guru-guru putri yang di Kota Gede. Nah, berarti kan bojom digodol wong. Makanya pertanyaan kalau korban bareng itu resikonya itu kan kadang nggo bojone wong. Mergo sing bagian sing urun itu kan enggak mahram. Ayo sing do urunan siap. Bojone do digawa wong. Lah kula nggih nate takleti. Tenggen kula sakniki ya ana kurban urunan sapi. Nek kula seneng wedhus. Karena kula rada egois dadi men dhewean ae rada egois. Gus gak melok korban urunan sapi moh. Lah piye kok mari tentenan ayo. Lah misale swargaku iku Januari. Swargamu cara apa Desember. Sapine ngenteni kuwi kesuwen. Moh. Lah anak wedhus aku misale swargaku Januari wis terbang wis. Lah anak wong pitu swargane tanggale beda-beda piye? Mosok swargaku bareng Ruhin. Ya karena mungkin kan cara teori kan. Misalnya mulai aku mau korban bareng Ruhin. Lah nak nganti di ono pengumuman malaikat Bahak masuk surga ditunda karena temannya masih di neraka. Repot. Lah ngamal lu ora usah mikir ngono. Maksudnya ngamal ya ikhlas ae, sing kok pangeran ngature piye terserah. Lah nek mbok turuti bunga bareng bojone wong. Lah masih padha lanange ana potensi enten-entenan karena kelas surganya masuknya beda-beda. Masuk swargane wong saleh mbek setengah saleh bareng, mosok terus sing saleh ngenteni 100 tahun mergo sing korban kancane jek neraka. Paham ya? Wis ora usah mikir ngono aku tak omongi. Tapi ampun dadi penggalih lho nggih niki iki ra omongane wong nganggur ngoten mawon nggih. Cuma nak cara syariat pancen apik wedhus. Timbang sapi sitok nggo wong pitu, apik wedhus sitok nggo wong napa sitok. Karena nanti bisa egois tadi. Kalau bisa dipanggil Januari ya terbang saja, ngapain ngenteni sing jatah masuk swarga napa? Desember. Iya nak Desember mung setahun, nak kacek 100 tahun piye. Tapi ora usah pikir, ora usah dijero-jero, pokoke ngamal yo ngamal wae wis. Lha kula ora tak senengi wong ngamal kok diperhitungno, wis ora usah ngono nak ngamal yo. Ngamal ae mbah kok pangeran carane piye. Kula wis bolak-balik diparani tiyang Jog. Nggih tak takok ning dalan. Sesuk mikir, lha nak ngamal sing ikhlas, engko pangeran gampang. Misale swargamu dhisik sing sitok jek ning neraka, wis ambek pangeran digekno kendaraan khusus wis liwat sing kok digenteni pangeran, pangeran kan sugih. Kan gampang. Kok repot. Misalnya kok nak ngempak sapi kesuwen swargane sing wong alim hafal Quran ikhlas ya nganggo kilat wis. Engko sapine pek-pek hen wis aku tak berangkat sik ngono kan. Senengane kok repot. Wong swargane wong soleh-soleh iku numpak napa? Kilat. Suwen sapi ra tok-tok. Ora ngamal kok diperhitungno ngono. Sing jelas iku sok mben kejadian iku udah bojone digondol wong wis jelas iku nek diterus-terus. Mergo korbane iku ora bareng. Rata-rata ibu-ibu bareng bapake gak. Ora mesti. Ana sing tepakan ana mbah tuwa ape mati korban, gak nggawa mbah tuwa. Repot nak wis ngamal wis ikhlas-ikhlas ae. Mulane jare Imam Malik ning gone kitab Mizan Kubro, sebagian nyaratno pitu iku kudu ahlu baitin sing sak ahlul bait. Mergo tujuane tadi ben gak gondol bojone. Wah. Tapi jare Imam Malik ora ahlu bait ora apa-apa, sing kok ben diatur pangeran. Asline Imam Malik yo bingung juga deh. Wong ora mikir ngono to. Lah misale kayak kiai ning pondok terkenal khusuk walim, ana wong wedok wayu korban. Terus sampe ning akhirat lho Pak Yai nggo bojone mereka ora korbane bareng. Ora repot. Ning dunyane ora tau nggo bojone wong malah ning akhirat. Kasus cara kula kasus. Saiki wong do engkek mau korban. Kula teng narukan nggih sering dibantai tiyang. Gus sakniki niku mboten tren kobang wedhus, perkarane do wedi darah tinggi. Memang sekarang jokono bakasan kolesterol, darah tinggi macam-macam wong engkek. Di darah tinggi korban pitik. Kan ra ono hadis e Gus nak pitik, nak sapi kan ono hadis e. Padha wedi kolesterol ra ono hadis e. Aneh-aneh wae. Wedi kolesterol ora ono. Wong melarat iku ora ngarah kena kolesterol, ora kena darah tinggi. Wong mangane wedhus tahun pisan kok kena darah tinggi ya. Gara-gara mritungno darah tinggi sing sugih lae jek kepengin entuk. Lah sing sugih iki duwe selera wis sering nyate. Sing sugih do legowo ora usah njaluk agak darah tinggi. Jan do setengah medhit ta. Iso wong melarat darah tinggi wong mangane daging setahun pisan. Gara-gara darah tinggi kan sing sugih lah melok mangan. Jajal sing sugih ra gelem kabeh kan aman to. Ibnu Abbas serane korban malah mbek pitik. Ya pitik jago. Ngertakoki tiyang. Ibnu Abbas jenengan ngalimu korban mbek napa? Pitik. Ah, aku ora korban. Pokoke nak tanggal 10 iku kesunatan ono sing disembelih. Mulane kula tiru nih, zaman kula dereng sugih niku. Ya saiki lah ya urung sugih. Tapi kula niku mulai wonten Idul Adha mesti nyembelih riyen wedhus wedok kuru pisan. Suwise rodok sugih wedhus wedok lemu. Saiki mulai wedhus lanang poel. Tapi riyen bertahun-tahun ngertakoki tiyang. Gus korban nak wedhus wedok, gak korban mayuran. Jare sapa korban? Korban syaratnya macam-macam lho, kudu poel, terus jare untune macam-macam lah pokoke ngoten. Lah hasanatun mbah ngono lah entek. Sebenarnya itu salah nggih. Ini saya fatwakan di sini. Sing jenenge udhiyah iku kudu wedhus gibas, umure setahun, nak sapi 2 tahun. Ana sing darani utawa ditandai tanggal gigine itu bener itu udhiyah. Tapi sebetulnya kalau tanggal 10 itu kesunatan nyembelih apa saja asal halal, asal gak tikus. Sehingga Ibnu Abbas itu tiap tanggal 11 nyembelih pitik, nggih pitik tenan. Dik iku pitik. Supaya menghilangkan toma. Mergo iku yaumu aklin wa syurbin, hari makan-makan. Lah wong Jawa salah kaprah. Berhubung ra kelar wedhus gak nyembelih blas, akhirnya toma. Nek ra kebagian ngungkit panitia. Iku keliru. Utawa tuku daging, minimal keluarga itu ndak toma. Nggih, minimal keluarga itu ndak apa? Ndak toma. Iku duro, malane cara fikih iku mala yudraku kulluh la yutraku kulluh. Atau al-maisur la yaskutu bil ma'sur. Nak ra iso ideal aja blas. Blas iku larangane Islam. Dadi nek ra iso korban wedhus mergo melarat itu tuku daging sak kilo. Nak ra iso yo pitik, nak ra iso lele, penting gak tikus. Wis pokoke ngono. Dadi mala yudraku kulluh iku la yutraku kulluh. Nak ra iso ideal aja blas. Lha iku teng narukan kula warai tenan. Kula tunjukno ning masyarakat. Akhirnya mulai guru-guru do anut nyembelih cempe cilik-cilik angger bodho. Jare anut Gus Bas, penting aja muni korban, takoki wong yo muni mayoran. Ya sudah begitu. Dulu Ibnu Abbas begitu, ulama-ulama dulu gitu. Saiki ora. Ora iso korban wedhus, gak blas. Akhirnya toma. Nah, toma nyalahno panitia napa masjid, sentimen ora dikeki wis ndi. Itu salah niki. Ndak baik hidup gitu. Jadi kok itu eleng-eleng nggih, ما لا يدرك كله iku لا يترك كله. Istilah الميسور لا يسقط بالمعسور. Kalau bisa sedikit ya sedikit itu lakukan, jangan sama sekali.